seneng kok ngenteni tuwa. Hah, mangan enak kok ngenteni loro. Numpak mobil apik kok ngenteni ambulan. Jaringnya ini so selonjur tuh rano sing iso nyalip. Iki pikiranmu ki piye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Qalladzahu ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim Kulu nafsin maut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali wa sahbihi ajma'in amma ba'du Yang hormati para alim, para ulama, sepuh-sepuh kata hingga rawu hingga sakit pulau sebatakan setunggal pokok setunggal sahabat kami, kawan kami, guru kami, Pak Kiai Ali, di datang Pak Kiai Munajat Al-Hafid perangkat desa Sohibul Gajah keluarga pun, Almarhumah Ibu kami, Oke, itu yang rawuh Sadarengi pun nyuwun ngapunten pak niki kelarisan datu suara ni kadang nyok metu nyok boten. Tapi pun dia kutu metu pak wong pun kadung dia pesan pun tangu. mugi mugi tindak rawuh penjenggan. Wanten eng majlis meniko dipun catat dinding Allah sebagai amal ibadah Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, Bugami niki nek kula matur niku berhasil didik anak. Salah siji ciri Didik anak berhasil kuwi wong tuane mati gelem ndongani. Gelem dongake. Nggih anak-anaken niki. Jan niki ora kudu ngundang kiai, ora tahlil dhewe terus nek anak iki 5 apa 6 kon nyak-nyak sak yuta nggih to terus dikirim kete masjid ganjarane kiring kebu game rapopo utawa nek luweh ngirit meneh yasin tahlil ora usah ngundang akeh panggungene kiyane sing desa dikei padha aku ngene wis saen iku Nengi kadang ngono ki butuh marme. Neng neng Islam niku rano kematian doh. Rano salah neng jenengan neng nyebut rano kematian. Rano. Kalau tak tanglat tu pak sak jadi ngi kulo ngaus. Aku mau ngu ngurus gungurus dunia no pakerat pak. Kok rado nyambung ya? Apa permangan gue? Pak. Agama kuwi nggo ngurus donya apa akhirat? Lah kuwi sing marake kowe kere, sok sengalim, sok santri kowe. Agama ki nggo ngurus donya. Ngerti? Nabi Adam ke saka swarga akhirat diusir neng donya. sok dibelek ke meneh neng suwargo melalui minimal alam alam kandungan alam dunia alam kubur alam barzah alam surga neraka aku ki kiki ngurus dunia adunya mazruatul akhirat waman aroda dunya, ke waman arodal akhirat robana atina fi dunya, ke akhirat biye wes tak takon meneh Bu omah digawa mati paraa gelang kalung digawa mati pura mobil digawa mati pera duit digawa mati pura digawa nggolek reosa re kosok ora digawa mati we kok bodoh banget goblok banget lagi. Tigo mati kuwi. Sing ora digawa mati kuwi sing mbok simpen, sing mbok diposito, mbok tabung. Kuwi sing ora mati. Mobil, omah, emas, kalung, dhuwit iki gawa mati. Sementara titipke pondok pesantren, masjid, yatim piatu, panti-panti jumpu randa-randa tua randha nem kula jenengku ngopeni. Ngono, degawa mati. Piye kowe kuwi? nyambut gawe ya sing petel, gole ok urusan donya supaya mlakumu tekan akhirat ki gampang. Lan kula badhe matur. Kowe kerja wae wis dikeki wong tugase mu ning donya kuwi mengko nyembah. Kowe ra kerja wae dikeki mangan nyatane ra kerja panganan yo teko. wong lara rumah sakit tenger-tengerke yo dikeki mangan. Ora njaluk yo dikirimi. Kopi. akeh okay, ngono pak eh nyun sewu pun ngundang kiai kon pengajian apa ngundang kiai kon dodol wedang kok akeh koyong yang papat pun pun oke terus pun gus jenengan setunggal gus gus go, ini jenengan pun pun ini sah dibuka pun bon, betul sah dibuka nah pun bon. sponsor kafe salah yo ya. nah, pun terus pun gus Nah ini kunci barokah Pak Bu Bu Urep mungkin wis dijatah karo gusti Allah Ket jero kandungan tekan suargo Urep wis dijatah karo gusti Allah Kue kerja ini menggosarono ngibadah orang gonggolek duit Iya kan? Allah nek pawakan e kere, kerja ngasik kempringet rupane entek kaya galengan yo tetep kere. Kadang sing dadi lurah ra iso kaji, ra umroh. Ketua RT kaji, ya nang ora. Sing di mobil, di omah ra iso kaji, ra iso umroh. Tanggaku mringin ming dodol godhong jati, kaji. Ming dodol godhong sejati kuwi sakwite satanae wong loro kaji kabeh lho saiki dicek tenjen Islam anak ini udah tarbiyah qoblal wiladah ada tarbiyah sa'ah ada tarbiyah ba'dal wiladah tarbiyah qoblal hayat terbiasa alhayah dan terbiasa batil hayat puyok no kabeh tengen naso yang ribat enten lih laifu muhammad lih muhammad eneng niku pas kura ten timur tengah waroh kitab ini ngaku raiso moco terus ke sekarang di toha putra semanang lu gen pasti peteng wis dikai pangan jendengi darah wong wedok wis matu ceprot langsung dikai pangan bayi nangis pak sebab nganggep nek ning weteng wis ayam sembarang terus diasup isi tapi beget ora bakso mie ayam lho langsung nak ngguzu meneh ngajal wong makanan pertama sing jenenge air susu ibune kuwi lho kula maca kitabe guzu wis diatur sak wadahe sak kemasane sak suhune wis diatur karo Gusti Allah air susu ibu kuwi wong air susu ibu ki mimikke anak cilik ngono ya esuk ku anget dadi rajo kuat nek pilek. Apa diombe awan ngono ku ya adem. Diombe bengi anget meneh wong aku tau takon bojoku kok kok Lesek mbayangke apa kok kowe melengguzu ki. Dadi kabeh iki wis diatur. jadi kok kue ngoyak donya kapusan sewici di dino kancing nabi ini pelaku-pelaku karo pengusaha-pengusaha karo sahabat-sahabat naik tengah jalan petuan cempe mati bisa kayak entes mati saya rodo anget ke, niku kupingi loro cekel karo kancing nabi diunggah kayaknya niki hadirin dunya adunya cifah iki dunya dunya ki batang jadi wong sing rebutan donya, rebutan warisan, rebutan pangkat, kuwi jane rebutan batang. Lah makhluk sing senengane rebutan batang kuwi kirek. Nyon sewu Kang, kula crita kere kok jenengan guyu mbek namati aku maksudmu apa kowe? Paham kowe? Jadi kowe iki mengko nyembah ngasih malaikat nyipta gusi Allah nyipta malaikat malaikat ini mengkon bagi kebutuhanmu jatai murid dibagi karo Mikail kue ngelakoni apa orang kuat nenek rati wes diurus kabe kue dan gusi Allah nggak isede susah ki rapopo sebab opo gusi Allah niku mesti nyiptake susah agama apa wae sebab apa kowe ora pantes ngomong iman nek nah entuk ujian dadi kabeh wong entuk masalah Kiai untuk masalah jamaah untuk masalah wong sugih di masalah wong pelarat di masalah wong sehat di masalah wong lorong di masalah rumah tangga yang duwi masalah namun rumah tangga kali bu ingkang boten pikantuk masalah Uripi pun enak pengen buatan bu ah, sing lanang budek sing wedok bisu raneng masalah Orang no ciptaan ini Gus Allah ini kuseng buat saya, kanggu menungso kanggu alam wes mas Gus sebut kesi jiwe Gus ciptaan ini Gus Allah semua rapi Gus si jiwe Gus maling lu nek raneng maling polisi harap kerja opo wah tukang son setan lu nek rana setan yang tak main opo so, oh tukang diesel lu masalah wong ireng lu nek kabeh bagus yang elek-elek untuk opo so, kabeh ciptaan ini ya Allah ini sing marahi nyukur apik apa ora niku amarga nepsumu sandal kuwi apik nek mbok nggo nek mbok kepit ngalor ngidul wong gendeng urip niki eneng pilihane garek jenengan arep milih sing neng nang donya ora kesempurnaan sing sempurna mung loro Allah lan Rasulullah umpama Mas jenengan kula goleke jodho wong wedok siji ayu banget rupane elek pakeane elek sing nomor loro wonge elek banget Neng pakeane apik banget jenengan milih sing ndi sing ayu pakeane apik lah aku sing milih kowe wong koyo patek bagus nah nek aku kon milih wong wedok ayu pakeane elek karo wong wedok elek pakeane apik aku milih wong wedo ayu pakeane sing elek sebab apa wong wedo ayu ki ra nggo pakaian kuwi apik lakwa' e dewi kinyok dikendalikan oleh nafsu muwo mana lu pak, ngga? datin cin kan kya Joko Ati uret, mung ditanggung karo gusi Allah an gulau niki pak mas Ali uang gulau di bujo ini ula kuliah bujo gulau ngga tesi kuliah, uang bujo gulau ini murid gulau bodo kurang 10 dinau kan randi duit Padahal arep bayar tesis, bujuk luar bayar skripsi, meteng tuh posisan. Mas, apa dia? Bodoh ranti dead yo mas. Atir, Allah la tazan, la takhof inna Allah mana? Jangan khawatir, jangan tidak. ya Allah suke. Oh iya yo mas, bujuk kuku ustad. Wah iya, Ma khawatir. aku mengono kuit tak. Enggak naik wis min sulayah tasip pe kapok. Iya dik mas aku lali. Durung ana puluh menit mingkem ngomong ngono kula kan tinggal di perumahan. Tanggo kula niku titip, Mas Kiai. nopo Titip manuk utut kula, kula badhe maka Mangkane kesane dikakei mangan Kang Hadi. Oh iya, ra popo titipno kene. Ning kurungan sing apik. Nggih, Mas Kiai. Lah mengko nek ane wong luku, niki nggih mangsadhe 250 di monggo terserah niku. Mantep panjenengan niku pun sae. Begitu kutut niku dicantelke ning omahku, Pak. Ngoceh terus kretekke dhuwur konge apik. Wis kutung kretekke dobleh turunan cungge Mungkin ning omah bojone kare padu ya, yuk. begitu ning omah dulu, omahe Kiai kok nyaman lalu, ngoceh terus kok, Pak. Bojoku muni ngene, Mas. enak. Eh, oh iya, keneng go klangenan, keneng go tombuh awake dhe ar bodo nek Mas. Ora lido, Pak. Engko nekake rejeki titipan ikhlas ngeten iki. Lah ora ana rong dina. Kancane pemilik suara merdeka. Mas Kukret iki aku ngundang halal bi halal. Weroh pamanuk kutut ngocehi apik, kereta kedobel terkunge ya dawa. Ngono ki Mas Kiai, kutu teh kok men, Oh iya, nek manuk iki Kiai wis mesti ape aku ngono. Mas Kiai, nopo? Kulo kok badhe ngresakake. Nek aku ora tau manuk. Ra lah damel kanca-kanca to yi niki pas kula mboten beto arto niki kula namung beto kes gang salyuta kula tilar mriki nggih ah kowe iki ra ngregani manuke <gulungan> kiai bojoku neng mriki manu Hai <laughs> ah, aku rata adol manuk ngeten mawon to yi nggih kekancan ngalah berkah kula nggih pengin ndirang-rengeng ngeten iki niki nge kula kagungan Kang Saliuta mangke sing kalih yuta kula transfer nggih nggih damel kekancan mawon to yi di kanca-kanca mangke tambahi sekedhik pas ngisi kalal bi kalal wis <laughs> ora makelar dilawan <laughs> rungokna dul kutut rega 250 pindah nggone omah sing tenang Gusti Allah nekak rejeki kok payu 7 juta kan beres iki bodho saya entuk bayar skripsi rampung to kan seminggu bodoh, sing duwe manuk teko ya pas ngene bengi Mas Kiai ngopo. Badi mendet mano ulo nyorong atau sakit. Alhamdulillah lagi, uang mano gue nengomarata rata ngoceh di pasarannya rongatus. Kok payur rongatus sakit? Gue jinengan sing sakit. Alhamdulillah, belum tahu dia. kayak <tik> setrap percaya ngono gue. kira percaya ngono gue? Aku bola Bali ngono gue ngono kita tergantung sing duwe kok mula para sederek jadi jenengan kerasa khawatir karo uripmu wong sugih kira ra jamin urip mulya ning nek wong pelarat, kuwi mesti susah 15 minggu yang lalu lo ceramah teng Singapura selepas dari Batam nek tersi kok negara kaya raya pak Orang kok kiai disangoni diamplopi menghina, melecehkan agama. Negara kaya, karena sistemnya transfer. Nah, sehabis kulo ngaji, kalau ketemu sahabat lama saya waktu saya S2 dan penelitian di Timur Tengah. Namanya Dokter Dokter Chung, Dokter Dokter Profesor Chung, Umurnya sudah 73 tahun Ternyata pak Penyakit manusia itu bukan dari pola makan Salah Pola makan itu hanya 10% 90% penyakit manusia itu karena pikiran Bukan pola makan Jenengan ki loro atau Ngumpil lagi itu anggrek tidak berlebihan Asalkan maem Ketika lapar Berhenti sebelum kenyang sepertiga untuk napas, sepertiga untuk minum, sepertiga untuk napas, maka sirkulasi udara di dalam perutmu akan terkendali, keringat akan keluar, dan ketika buang hajat, semua beban koin-koin kotor itu akan keluar, dan itu tidak pernah meninggalkan penyakit. Jadi ngerokok bareng kok coba di coba mati, kan ada korek bisa menghidupkan lagi. ngosek, ngosek, ngosek. Saya tanya, lu dokter ini ngerokok gue. Tapi dia udah pensiun. Kalau ngundang saya, Fauzi, Fauzi, udut dulu, utut dulu, utut dulu. Dia di belakang gitu, ngejak saya. Dia pensiun pak, kadang seminggu itu satu pak. Kadang ya, kadang seminggu gak ngerokok gitu. Saya tanya, dok, kok ngerokok? Katanya mengganggu kesehatan. Dia langsung menunjukkan data. Tat, kamu itu kan dosen nih negara kamu 20% pendapatan negara itu dari cukai tembakau nih 20% nih daerah-daerah juga menjadi jatah cukai nih Jawa Tengah 30% kehidupan kamu itu dari petani tembakau nih Wonosobo, Temanggung, Karanganyar, Ngopeng, Bandungan Jawa Tengah sebutan berapa daerah penghasil tembakau nih tat negara kamu dijajah karena rempah-rempah termasuk cengkeh dan tembakau Tuhan tidak punya menyisakan, akan mencapkan tembakau Memang aku ini bar mau buku kesehatan Barang siapa merokok sekali sedotan saja Itu bisa mengurangi umur 5 menit sekali sedotan Tapi kemarin saya baca buku agama Barang siapa tersenyum sekali saja bisa menambah umur 10 menit Jadi sekali sedotan kalah dengan dua senyuman Terhadisnya juga jelas Al-Ududu wajibun ba'dal makan jadi <tuh> sumber penyakit itu ora pola makan pikiran iri jengkris serai takabur serakah kui si marai mati tonggol itu kulkas masuk angin tonggol itu sepeda motor melebur rumah sakit Dadak nang rumah sakit sing tuku sepeda motor mau tilik. Tenang lho, yu senajan aku ora panen. Rene mau lho aku nyari mobil anyar tek sek dek nene. Dadi bukan pola makan tapi pikiran. Mula wong edan-edan kae mangan sembarang ra loro. Sebab pikirannya happy enjoy bahagia dia. Paham. Turi putih. Turi ya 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 lah Bagus-bagus men ya. Ya ya. Hmm. Semuanya. Turi Ayo Gus Wah Ralegi Ora-ora Gus Wah Turi putih Turi putih Turi putih Di tandor Eng kabun aku Semarang Tiba nyemplok Tak kira Tango musikus wetan kali Kulon kali meng Kele ke lewat siji wetan oh. kalit kali wetan kali kulon kali uh -uh. tengah-tengah tanduran bari uh -uh. saiki ngaji sesok yang ngaji Ayo menottar kiai kiai ali ha -ha. Eitan Eitan kali kulot kali kulot kali etan kadih kali kulot kali ya etan kali kulan kali tengah-tengah tunturan -tengah bari saiki ngaji sesoyo ngaji Ayo panot paratia ai ai fausi paratia ai ayo panot paratia ai salatu ala tona rasul Pak dadi oh ngene iso mimik. Pak, ora kematian di dalam Islam. Ra ana. Dadi Nabi Adam ki maune saka swarga, umate arep dilebokke swarga. Dilateh rekoso, panganane ya slot ora enak, dak saiki dadi slot enak meneh. Ngene lho Kang, ngasih nabi ki muni umpama wong neng jeruk kubur iki ngerti makanan donya cici, kowe merah makanan donya kowe neng donya iki roh makanan jero weteng kowe jiji ora prioni arep mangan getah ket wong oh iso lali kowe samelo-melo do lho ra urunan usul ngene lho neng jeruk kubur iki ya urip tak kandhani sing ono mati sapa Mula kon nek lewat kubur kon ucapke salam asalamualaikum ya ahli bier. Denge ojo banter-banter. Asalamualaikum. Matangi tenan kapok wae. Kuwi yo urip. butuh makanan, yo butuh kendaraan sebab wong urip nang dalan kubur yo nyok tilik ngomah barang. Mula biyen ge pujian-pujian kae. Saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah

mesthi makne pak ne rezeki haram. Ngarit jero tengahe telaga gedang klopo bareng ngono kuwe. Nah, anak-anakmu Rabi kok ra entuk-entuk, dilamar wong rasidho nglamar ditolak. Mesti wong tuane ra tau tangi bengi, ra tau salat hajat, salat tahajud. Kayak tukang son petel senjeram 2 jam 3 tangi nguyu. nek anak-anakmu golek rejeki angel, kerja dewe bangkrut, melu wong liya ora jenak. Mesti wong tuane ra sedekah, bakhil, ukhil, medit. Nek kuwe loro ora mari diobati dobati ora mari-mari, mesti ra bekti karo wong tuwa. Sing nomer 5 rungokno Yoyi. Nek anakmu ra betah nang omah, barang ning omah ana tipine gedhe, kulkas barang makanan ana. Ning kok anak murah betah ning omah, mesti wong tuane ning omah kerepadu. Kok do meneng, opo do krasa? Nah. Dadi tak kandhani Zi. Wong tuwa ki mati seneng nek anake nglakoni limang perkara. Apa, Mak? Siji, aja mangan nek urung jelas halal harame. Aja ngomong nek urung ana manfaate. Aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae. Aja nyacat elek tangga teparone. Nyen sewu Pak, njenengan mantuk-mantuk ki saking pae apa saking ramudenge? nek ra ngerti mbok ra sang gaya to Pak Mantuk Mantuk Oh apik ha iya ana rega ana rupa ngawur ket Dadi siji Bu Bu, bu. siji sing marahi jenengan susah kuwi amarga barang sing karam Monggo biyen eneng lagu nika Jawa, Bu. Mangga Bu nyanyi bareng-bareng, Bu, kalih kula. Sing dening dening Wali Sanga dinyanyekke nggo didhik panjenengan supaya uripe apik. Mangga sareng-sareng, Pak. Gundul-gundul paculcul, cul Bareng-bareng bareng beleni. Ayo, gundul Nyungke wakul kowe ngerti rak maksane lagu kuwi gundul-gundul kuwi sirah pokok kehidupanmu iki gundul kowe entuk ra tangan entuk ra sikil ning kok isa ndek sirah kowe sah dianggep menungso ini puncak kehormatan jenenge gundul mulo identitas manusise dicek gundule fotokopi KTP yo sira yo ora gundul sira nek arep gundulmu apik kowe dadi pemimpin apik mangan iso apik pacul ajamkanlah pikiran hati nuranimu pacul papat aja ngasi ucul Apo, gue? kaget kakek yo buh aku papat aja ngasi ucul apa papat kuwi sing nang jero sirahmu kuwi papat kuping, mripat, irung karo lambe iki aja ngasi ucul Lambe kowe ana mangan sing halal, kupingmu kerep ngrungokke nasihat, irungmu go sensitif. Nggih Pak nggih. Mripatmu ge delok sing manfaat. Engko gundul-gundul pacul, paculmu akan tajam. Nek kowe mangan barang sing karam, nyuwun sewu, mulutmu akan berkata haram. Yo kopi. Ah, iso ngenteni umah Nah, wis ngono rada luwes. Tak wake monggo. Nah. Kene lak rada cocok. Pak nggih. Kula niki sampun 3 dina dereng mangsul, Pak. Wis mulai ngisi kalal bihal ning kemubeng, terus mulo kula nggo ya amargo amplop kok tak ra cukup. Ji. saya tetap saya ngajar selaku dosen saya tetap ngajar nggak pernah ninggalin Mas Ali pulang jam seberapa mahasiswa ini kan belum mulai kuliah tetap belum mulang nggak pernah tidak karena mengajar buat saya adalah kebahagiaan no papa tojo ngasih ucul no ge no lesanmu gue mangan haram metune yo haram contoh kang, nek jengan kan mangani rezekinya halal kumpulnya uang apa-apa, ilmu agama masuk tapi tak sih ilmu Masya Allah, inna astagfirullah, subhanallah ya rah kang, coba kan camu jeneng perapatan ratau pengajian gaya ini mampu, mangan barang sengkaram tapi tak sih ilmu katakan sejujurnya mas oh asu, oh, ya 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 ke iki yang nengkiya itu nengkiasu kaya wong nanti kaya oh mudian sekom bekasi ya itu kaya Iki gundul papat ojo ngasih ucul Nek ngasih papat ucul Nyunggi nyunggi wakul Kue nyunggi jadi pemimpin Jadi kepala rumah tangga Jadi imam jadi lurah Bahaya gembelengan Sombong angkuh we. Wah Nek wis gembelengan Segane tumplak jadi sak latar Akhirnya tidak pernah ada kebahagiaan negaranya makmur tapi rakyatnya susah so kapan-kapan tak jelas kita gitu, butuh ke waktu sing suwe gitu. ini wong sing tentang nyeri hari gue ini kok niki kopi ini kayak metungnya nih ya. yang detir do suwe akhirnya metungnya nah bu bu siji sumber kemuliaan anak dan orang tua kita rezeki sing halal mulor rezeki dikai huruf cacah telu rok Zak kof si jirok dari kata riadoh prihatin wong biyen prihatin ini tenan belum biyen anak wedi karo wong tua saiki wong tua sing wedi karo anak Bien sitte Wong pinter, aku Wong bener. Saya kah Wong pinter, neng sitte sing bener. Bien ni kupak nali ngaji, tanwengeng pondok enten wed jambu, nyolong bah juga nyolong konangan lurai pondok lurai pondok lemuni ngene nek kue nyolong tak kandak ke bapak ibumu aku rasa nyolong mbah nek ngasih aku nyolong tok ke pondok aib buat keluarga kula nasab-nasabku itu dulu mbah bijen mbah bijen beda saiki bojo kula guru MI kepala sekolah pegawai negeri wis untuk sertifikasi ngandani muridnya, ini ngandani alus kaya kue ini orang mangkat ngaji tak kandak ke bapak ibumu jawab ya no bapak yora sholat ngomong mbah saya gini Rok dari kata Riyadho Prihatin Ilmu butuh hidayah Rezeki butuh barokah Rumah tangga butuh sakinah Mawaddah warohmah, Wajah cantik tanpan butuh akhlakul karimah Iki butuh Riyadho sing gemati lho tukang soni kare bojone gemati kowe turu bojone turuwe diasike mangan beget mau ki tukang son neng panggung ora nggo kopi kowe iki nggone wong aji apa wong klothok wong oh, jejer santri ganteng-ganteng ngono kok iki soni ki saleh iki sing elek lak Aisyah Allah lah pamer ke. bu, lu ilmu tanpa hidayah merusak. Siapa yang membunuh cucu Nabi Hasan Hussein dalam peristiwa Karbala? Orang-orang yang hafal Al-Quran. Siapa yang membunuh anak mantunya Nabi Sayyidina Ali? orang yang ahli tahajud dan ahli baca Quran. Siapa yang saling membunuh di Syria dan Yaman? Pimpinan-pimpinan pesantren nah, percaya Habib Umar Mutohar Siapa yang saling bunuh diri, bakar diri, ngebom diri dan menghancurkan masjid-masjid di Irak? Islam Syiah dan Islam Sunni. Siapa yang saling membunuh di Mesir dan Turki? pimpinan-pimpinan perguruan tinggi yang koalisi dengan pimpinan-pimpinan partai politik. ilmu randwe hidayah rusak kang. Mula nak ngaji aja ya, jenggu guru siji kwe, wes seci, radio, si guru ne siji radio sisan. Guru sengakeh, ngen ora fanatik kula masali kecil NU S1 IAIN kehidupan NU S2 Muhammadiyah penelitian Wahabi jadi ra kagetan sing kagetan ki sing pinter-pinter kuwi wong ini pinter ra tau nesu yo ra tau nesu wong saking pintere ngapusi Uang kini pinter, orang tahu nesu. Perintah pun Imam Ghazali, kau ketemu karuang ke pinter, uang bodoh, kosongkanlah pikiran dan hatimu. Ketika masuk di dalam pikiran dan hatimu akan nyaring sendiri. Ngono ketemu karuang ke uang timbul semangat ketemu karo wong kere tambah sukure ketemu karo wong pinter tambah ilmune ketemu karo wong bodho tambah ngati-ati ne ketemu karo wong kalot berengkele nguji kesabarane nggih Bapak likiaken selo ayo leren sik leren mangke nggih dulu udud dulu pepah lihat dan kopi kopi lali rati kayak gula ya iki tenan iki ayo ayo pepali mik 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 pepali ke ade eh apa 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 pelenan pelenan no pepalik ya nah, bener ma mau rali yo pepati yuk mau ni beli nih pepaliki agen ke selo ambekai ojo kawe aku ojo lada dan ojo jahit sarakah dan aja janiku aja guru alas lan aja bata lada kang wis mati lan aja adingi wa Allahumma salli

صلي على سيدنا محمد قبل قلوبي ودواء kuwi rasah rebana garinyan ya sapa gus heeh hmm. sapa nandurku bakal panen uga renokno kuwi seneng ayo dijelas kese wae rasa melu-melu ra kudu kudung ra peci usul wae Intine iki kok sapa nandur bakal munduh. Iki Bugami nandur anake didik ngaji, syukuran, lho, nyewu sisikan harta dongake sing rawuh sementen katai niki berarti tandurane apik. Putrane Bugami pinten iki? Pintar, pintar putrane, Pak. Hah? lima kadang kadang mau anak loro wis sing rusak papat kok lah sing loro cibleke sapa nandur bakal ngunduh iki tandurane Bu Gami sae saiki paneni sae kaya ngene iki oh. terus Gus Senang ayam bahagia anak putu sakeluargaku rene ngono kuwi wong iki kok goyang-goyangen apa iki wong ke sangger tandurane apik anak putuh keluarga wis mesti bahagia tukang soting kok penak men kamerane ditinggal dibayar kok dolan wae cah niki rungokno Bu. Sangger jenengan nandur apik. Ngeten Yai menajat. Kula niku saking Mbah Nawir. Mbah Nawir ki Si. Kowe iki ngaji, apa meneh ngaji santrimu kok ngantuk. Ora Turu ora apa Wong jenengan iki luk, aku ceramah kok kowe ora ngrungokke. Ora Wong aku biasa anakku, bojoku tak kandhani ora ngrungokke biasa. Apa meneh wong liya wis ora tak gagas pret wis. Ya Lah kan tugas kan dakwah. Ngandake sing kae hidayah kan Gusti Allah. Dudu aku. Zi, kowe nandur bibit apik nang ndi wae. Senajan gek ketika kering kelontang, sebarkanlah bibit itu. Besok ketika hujan itu datang, maka akan ditumbuhkan oleh Allah. Menolong, mulai aku dari kiai ratau pasang tarif berarti orang kelasnya orang kelas, ramah, manfaat aku ngaji ini ke santai kenapa? orang undang aku harus ngerti tanggung jawab lho orang kiai pasang tarif geragas banget kaya makelar kok rasa melu-melu ini coba, ini rungok no jadi kau sekanda no kebaikan, mesti to sangger ikhlas bagi aku. mulai rezeki butok barokah. Kemarin, i, saya itu di Jakarta. Kau di konco bu, suge bu, omai men tingkat mendur. <Susur> <Susur> Kelam Rika, saya di berjuntang Pak Irwasun termapes Polri. Saya mampir di teman saya itu, jam 6 mangkat kerja ngoten iki sing wedok nawani sarapan dulu pe itu tak siapin di meja mi jam 6 mi Jakarta macet mi nanti di kantor sarapan juga ada mi ya minum-minum tapi tak siapin kopi dari pagi lho sudah mau dingin di kantor minuman juga ada mi nanti kalau macet di jalan di lampu lampu merah banyak minuman tinggal milih mi ya koran-koran dibaca topi yang lengganan yang bayar sayap Mami, di kantor koran wifi internet ada mi. Apa enggak jumpi pipi kanan, cium pipi mami. Di kantor juga ada mi. Apa kuih Terus Gus, ayo Gus. Terus ke Gus. Lamun tadi penggede. Langsung lurah. lurah lurai langsung jatuh. lurah Lamun dadi lurae Lamun dadi Pak Lurah kok lurae yo apa Lamun dadi Pak Lurah terus perintah anak buah e Heeh uh -huh. nganti keras kaku sak seneng karpe dewi neng nah panggung pisan mana nganda nilu raike nih gue Orang popo kus terus nokus ngan kerungu si sandu raikus <coughs> ora <coughs> popo yo terus nawe wong <coughs> kira lurah kene terus <coughs> Dadi yo sira perintah kelawan kira-kira. We, Pak Lurah, lurah kok nagih pajak. Kurang gaweyan. Sing nagih pacuke petugas pajak dudu lurah. Akehno akeh ngumumpe pajak nek dibayar. Wong ora dibayar koyo ditagih kok. itu tugas RT, perangkat lapor ke RT, pajak kui dikejar ke, lu ngeling Terus Gus, kerek orang cici rampung kesan kui, ke. sing paling ape, sing keriki, kiri ngok nek jamaah, nah, aku kan paling apal. Nida cipet Kati dasar iman Rungokno weh, weh naik ngelaksanai sesuatu dengan iman Iman kuya naik remeh Mulau wong lakoni maksiat jarang-jarang gue iman, wong rano remeh Urak mungkin harap selingkuh mlebu kamar, salam waalaikum jawab, waalaikum salam Monggo masak diri pun mila izinu, istighfarum iyan pengtiga sampun rampung. Alhamdulillah penuh. Ya Allah. Hah, aku tahu nginjen kowe kok. Terus Gus, wah enak tenan Wah, cocok iki kopine ra legi kene enak. Wah. Akhlak bagus, gustu sabar alus noto ati mapan ati mapan sabar kowe rasah dadi cita-cita wong sugih ora cita-cita dadi wong pangkat ora cita-cita dadi wong terkenal kowe cita-cita dadi wong apik ga dawa yo hibur Allah kuwi seneng karo wong sing akhlake apik. Nek akhlakmu apik iki rejeki teko dhewe. Kowe ora usah njaluk, Allah wis sayang. Gusti Allah sayang teko dhewe wong kulo niki Apa-apa teko dhewe ya. Apa men pengajian iki daerah Oh, Kendal, daerah karang ngono kuwi teko as gowo rokok teh tradisi. Nek daerah Karangrayung kok ora usum ya ngono supen nopo ngono ki kita ngono aku ngaji naik Sragen lewat gemolong kacangan Bu ngelih Bu wong urung maem ta telat ya usah mudik kaya ini eh ma'am terkacangan ma'am rampung kita tak bayar ora gelem mboten sambayan Mas Kyai ngalah berkah maem ma dituthuk-tuthuk kae laris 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 aku malah kaya pengkelaris kuwi kok dadi buka warung pertama kali sing toko kiai iki senenge laris laris. Aduh serbete ditutuk-tutuke kabeh meja Begitu aku mulai ngene bekas wedangku diombe, ngalah berkah kiai jebul rondo wah. Terus guys rampung guys nglek ngaji nek hiburan bareng. Hmm. Taat lan ngpedhi. parentahe Gusti. Lah kesabaran, ketakatanmu kuwi citenane kowe bekti karo Gusti Allah, kui, bekti karo wong tuwa. Ridha Allah fi ridha til walidain. Dadi iki keluarga niki berarti bekti karo Gusti Allah. Wong sayang karo Gusti Allah ora iman ngetokke bondho nggo ngene iki. Wa kula karo wong tuwa gemati bodo wing tak gula, teh ngono, bali nyangking beras. jadi Ya kok tekor pi kowe, kowe ngenyek wae ngomongmu kok tekor. Kan kanggo putune kowe ngomongmu kok celetek ta kowe. Ya wis kowe sing pidhato we nyo. <mir> <mir cuman. mir cuman>. Lha aku kimin, ki pas sene ageng selo. Ya geng Selo itu seking boyo lali mriko terkenal karena kata-katanya itu diambil dari Quran Hadis di mana dengan kata hakiki yang terjadi pada saat itu maka dinyanyikan kapan saja tidak akan pernah hilang kayak siir tanpa waton gusdur yang sebenarnya bukan karya gusdur kui, kui kancane sengarang neng senyanyi wong ape jadi melu ape no. aku kan nyanyi ngono raiso wong suara aku rapat ya ape mulokowe terus hmm. Nindak tong no ibadah netepi perintah apal kang tinuci. Apa-apake dilakone cocok apa ora? Aja ngawur. Wingane geger, Pak. Nang daerah Wonosegoro ane bekas preman nandani sak jam 10. Polisi rawan ngelekke cah rawan rawani ngelekke wong sing ngadenke preman. Bu RT RW teko ngrudug cah kuwi. Kowe ki ora agama ora sah azan, jam 10. Kowe ki bodho, kenal agama gek pirang dun adani kok jam 10. Goblok kowe bodho kowe. Lah premane ngadek dipenteleng kabeh ditantang. Kowe wae sing bodho, kowe wae sing budhek kabeh. Aku wingi ajani jam 7 rada teko, saiki ndang adani jam 10, kowe teko kabeh hmm. ngono. Hmm. rampung ke, rampung ke, terakhir gue naik terus we malah wajan hmm. ya dong Ridho, rahmat lan syafaat sangking kanjeng nabi tak ada no jadi berbeda itu syafaat kanjeng nabi sabar tidak gampang marah akeh konco bekti karu wong tua gue gak jaluk syafaat Ya padha njaluk Lailatul Qadar to. boso ora tau, salat ora tau, ujug-ujug tanggal 20 nyegat Lailatul Qadar. Genah kuwi. Ya kuwi ora bakal dikeki, paling dikeki Lailah anake Pak Kadar, kuwi mungkin. Mula Kabeh Luffy ngandhake, nek kowe urung setekate pesafaat, kowe nek pengen anakmu rusak koyo ngopo, pendak dina wacakno. minimal selawatke ping 300. Sok rusak kaya ngapa anakmu. Sok insyaallah akhirnya iki tobat dengan jalan Allah. Eh, <tuk> Pet <tuk> Luffy matur. sedina ping 300. Kirimno dateng Kanjeng Nabi muga-muga syafaatnya itu melimpah kepada anak-anakmu, insyaallah berkah. Tenan. Wong selawat lagu yo ora ana lagu ngono ki nek tenan yo iso ngrusak tenan no. Eneng lagu kemana, di mana, kemana. Ngono ki bojone yo ilang tenane. Iya kancamu ki to. Oke. siji. Rock dari kata Jam piro iki? iki yai cerdas mriki gasih yen ning ngaji ngerti beliau itu wis ngen suwe ya wis aku manut ning kopine kopi ni ora legi wis ora apa-apa bismillah nah, alhamdulillah Cuk. jarang ngedok nomor loro rok dari kata ziyadah kue narep untuk rezeki siji ziyadah ziyadah apa nih? ziyadah ilmu nih <tuh> waman aradah dunia wali bil ilmi waman aradah lakhirat wali bil ilmi waman huma wali bil ilmi yarfu'illahu alladhi na'amanu minkum walladhi nadul ilmatul ujad ilmu Mau yo waki men keta kaya ustad ngang toyo iko nang koto kete lir kan neng toyo toyo, wong saik kiai ike seng alu seng rampa ceng kol loh loh Rasulullah ta ike kol loh suruh doh ada kol loh huai rezeki asu ilmu, tetina kue arapain toh ratsekin kong elmu, alat kong betak eseng alal karuseng ilmu. Apik karo ala kuwi ilmu. Kula sering keki contoh wedang iki larang apa ora tergantung ilmune. Iki wedang sementen iki lah nek tengene paling 3000, 4000. Wis rada lumayan. Aku wingi Pak wedang sakmene separo cangkir cile Selawewu 12000. di ndi? terminal Montor mabur nang Bandara. 12000. su so, sak mangkok weh tolong puluh kemuning ini iki lu mas gitu kuning gubuk itu petang mangkok lu walah mimi kemarin misalnya minum satu gelas harganya 150000 weh sak gelas satu saknya tewupi sak wong sak wong piye iki saya minumnya di hotel saya tanya mbak ini satu gelas berapa oh ini satu gelas 150000 Ustad kopi sakelas satu saya tahu betul Ustadz kenapa kopi ini sangat mahal Mbak dijawab aladhi yakhruju min silitil luwak katanya apa kok kopi kayak matuh sekos mula anak dipinter ke anak didik agomo saiki ngen koyo bugami anak cukup tinggali ilmu karwaklak. nek anak mbok tinggali ilmu karwaklak. khlak so, su iso golek bandha donya dhewe mula nek seneng senengke saiki aja ngenteni tuwa seneng kok ngenteni tuwa ha mangan enak kok ngenteni loro. numpak mobil apik kok ngenteni ambulans <guluh> jare ngene iso selonjor terus ra sing iso nyalip kowe ki pikiranmu ki piye kowe Seneng ki saiki, cirenane wong pinter kuwi menggunakan rejeki dengan segera, karena itu perintah Allah. Awake dhewe ki ra ngerti sok tuamu kaya ngopo, iso su nek tuamu sehat, nek loro laraen Iso su nek tuwa ki anakmu apik-apik kaya aku. Seneng saiki, aja ngenteni tuwa. anak-anakku mumpung sae cilik ngajekke pondokke di didik akhlak. Engko anakmu wis gedhe, di seneng-senengke wis ra Anak lulus SMP, SMA ajak dolan wis isin. Apa meneh makne ireng-ireng kaya ngene isin. Ah. Seneng saiki, aja ngenteni tuwa. Seminggu pisan ngono ki Mas Lurah, bojo jak metu. golek mie ayam, bakso, steak, milsek, ngajak ngejak bojo neng kafe, karaoke, jaluk lagu, magadir, raono. buka sitik jos buka kabeh bos dan rusak nek saya sih di tempat-tempat yang mewah Pak Lurah kan kiai Mami ada apa papi? Malam ini kita makan di mana? Mi terserah papi. Enggak, saya malam ini ikut mami. Saya si pi malam ini pengennya di Katres. Katres sih gue kucing kan. Bucu seneng seneng. Ulo kalau bucu seneng, tangan tangles. Mas Kiai Ali, oh, ya. nanti nanti tak gue andeng. nyumbang resepsi nganten gandeng kumpulan kaji gandeng ut nang ketok setia pas nang mall pasar tak gandeng terus nek ra tak gandeng blonjo aja nunggu tu oh, ngasih coba ya yasin itu yuk waman nu amirhu am nu nakis gupil halki afalaya gilun mikiro kunak noi Nabi nyetak ke mana? Wah, guna no limang perkara sebelum lima perkara. Kau tidak apa kata dia? Coba coba, aku rapar salah. Coba. Oh, lalu aku jaluk tolong tenan aku lali. Wang aku, aku, aku biasanya gue tablet baterai entek Ayo, oh, tenang. Ayo, kok gak memik toh, yuk. yuk. Cepat, ah. Oh, sorang. Oh. Sekali-kali gue, tenang. Aku gak ngetes, aku gak iso lali, tenang aku. Gue tak terus kek. coba. Wes, gak muni, asok kono? Oh, macam maunya gak iso kok. Rasam gue, bahasa Arab, weh. Gunak nonomu, saktulung itu, womu. gunakno sempatmu saat dulunya repotmu gunakno sugehmu saat dulunya kiremu no? gunakno hidupmu sebelum matimu, itu sehari dewi ya lima aku mau itu papat sempatmu saat repotmu, sehatmu sakdurunge loromu enammu saat tuamu sugehmu sakdurunge dulunya kiremu, uribmu saat dulunya matimu itu gunakno kalau ada yang berusia 17 tahun, yang sakit hanya berusia 20 tahun, jadinya hanya berusia 20 tahun, dan berusia sekitar 17 tahun, tidak apa-apa, tidak apa-apa, saya kaji dari orang tua, tapi saya kuat berusia 50 tahun, begitu saya membeli mobil, hanya berusia 1 tahun, orang tua seperti saya, saya hanya berusia 20 tahun, saya hanya berusia 3 tahun, ngombek kopi rawa nih, <guruh> daging pedus radu yan, kok ngayu, menbakan ki ingat, seneng saiki bu, nge, nge suwa tuwa, dan dan dangwis tuwa, malah gila weh, saiki, weki aneh kok bubu bu. ngaji kudungnya pe, ambune wangi, dan kanggu ya Allah androk rong dina kok ya rasalen ambu niki PPO remason balsem brambang alah lelanang ne ngomong celekit kok sopo apotek ya seneng mentok Gus <tus> niki, ye, gebu tambah ilmu nek pula anak kudu mondok. anak kok ora mondok ngganggu wong tuwa. Anak mondok. Nek kula mboten, penting aku urusan dunya. Makku meng ngadol greh neng pasar. Pakku meng ngangon bebek karo tani mang tangles niki Gus Ali niki. Ah, 17 tahun anak 7. <laughs> Nyatane anak 7 ya dadi wong kabeh. ya masuk kurep ume wong wah susah macam pidato karena wong rapeng pengalaman ini kisra ranyambung belas okay. sing nomer loro ziyadah amale kok jodel utel pada zaman Abu Bakar Rasid dan kitab Duratun Nasikin khatis Sahih Bukhari waktu itu sahabat Abu Bakar gak nyolati jenazah gak arti tiba-tiba jenazah niku urep sahabat Abu Bakar menduga bahwa jenazah itu hidup kembali. Akhirnya sahabat Abu Bakar memerintahkan buka kain kafane. Begitu dibuka kain kafane, ternyata jenazah itu sedang disiksa dan dimakan oleh ular. Lajeng Abu Bakar asyik mengambil kayu, harap nutuk ular itu ketika akan dipukul Abu Bakar As-Siddiq ular gemoto sahadat asyhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah eh sahabat Abu Bakar kowe untuk aku aku nanti salah karo aku makhluk Gusti ya Allah aku diperintah Gusti ya Allah kon mayit iki Abu Bakar mundur dua langkah apa dosane mayit iki sehingga engkau siksa sebelum aku salatkan mayit iki ndek dosa telu siji mayit tarku salah nek krungu adzan ratau tau salat iki wonge padahal barang siapa meninggalkan satu kali saja sholat tanpa alasan syari dengan sengaja maka akan diseksa seringan-ringannya dibuka mulutnya dimasukkan rantai dari bara api sepanjang 7 sampai dengan 8 dirok apabila satu ring rantai itu diletakkan di atas hutan maka akan mati semua tumbuhan dan apabila diletakkan di atas lautan maka air itu akan habis karenanya kemudian dimasukkan ke dalam mulutnya dan ditarik melalui duburnya. itu sekali saja meninggalkan sholat tanpa sengaja tanpa alasan syari loro mayat iki nalika urip util bakhil medit ra umum korep dirungokno iki di keluargane bugami jadi jenengan yang ngono iki ayo njogo supaya kowe ora dicokot kula. Kok tekan kono iki nyambung apa ora kuwi? Aja util-util, aja bakhil-bakhil kowe. Tenan kowe. Bondo iki mung titipan tak kandani. Kebondo iki gentenan, kowe dudu hakmu. Lillahi ma fis samawati wal ard, bumi langit milik Allah, ditunggu namu. Titipan kabeh gentenan saiki omahe bugami saiki omahe anak putu saiki sawahmu sok sawah, sawah anak putu saiki mobil sok mobil anak putu kowe nek ra ditarik dealer mobil gentenan sepeda motor gentenan bojowe gentenan kok ora percaya yo sawu pak lurah lurah endi malurah pak lurah mriki ente mboten lanang ra piye Eneng, lah aku neruske kancane. Ketan, aja no uthel-uthel. Ya wong wedok bareng karo wong lanang ya aja uthel-uthel. Bu, ya ora kudu-kuduan terus. Jenengan gawa kudung, gowo jilbab. Kuwi nek ketemu laki-laki yang bukan mahramnya. Nono kau nak neng jeruk kamar rasa kudungan, kau enggak pakaian sing rodok terontong terontong baik, neng bejemu hawa, neng kamar kok kudungan jilbaban syari kausan sikil lah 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 nyokot leru jempol. Sing nomor telu, apa dosa mayat ini? Mayat ini tidak cinta ulama, ora seneng ngaji malah ngelek-elek kiai mencari keburukan para alim ulama ya iki sumber siksa ngojo oh, dodel-dodel lah bu bu nggih oh, nggih banget banget gua mutresno karo donya tenan kok ndak kapusan kowe bu arep pamer apa ta kowe sugih wis akeh sugih lho dalan macet tenan ora ngomong, gumun saiki sugih hmm? Kalau dia konsol sugih, gawe yomah rong miliar, tinggoni sesasi listriknya konserat patang jam tak ngobong kuar pamer apa, apa pangkat halah halah koncoku bupati limang tahun di penjara wulung tahun tombok kuar pamer apa apa pinter halah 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 gue wong pinter koncoku profesor dokter hebat nanti koneng kantor tekan ngomah disentak bujurin dekam raih somong kuar merayu ayo, ya ayu ala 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 bali ngaji ke sandung lamru natap tembok jadir hewes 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 ah, nah. aaaaaa jauh sombong weh meloh jauh pak wana eskulah ke tepe awik guru kirim surat, pak ba, patah bayak, patah yarok, patah roh, Rok zak kof, sing nomor teluk kof dari kata kona ah, nek wis entuk nrimo. Rezekimu wis diukur nek ukuranmu gelas rasa jaluk ember, sithik iso rasa rasakake, luwih apik tinimbang akeh ning ra kuat gowo. Akeh nalika jadi rakyat kuat ning dadi pejabat ora kuat. Akeh nalika jadi makmum kuat ning dadi imam ora kuat. Tenan, Pak. Rezeki iki wis diukur ora sah ngoyo-ngoyo. Tenan. Wong titenane ngosek-sek antaramu ah, kese iku ndak temen. Kuwi ganti materiyong entek wektune. Khale urung kok ya. Biasane tekan jam pinten ta Bu? Oh, jam jam siji nggih, mangke jenenge dugi jam setunggal kok tak wangsul riyen nggih. Jenengane ngundang aku kuwi tanggal pira? Tanggal 13, nek engko punjul jam 12 berarti kan wis tanggal 14. Kuwi tanggung jawab ngundang Kyai rong dina. utut bebek bebek bubu siji aja mangan nek urung jelas kalal harome ranking siji we anakmu gak ana barang sing halal ora uripe genah titik sing nomor 2 aja ngomong nek urung ana manfaate syukur basa kali sing kakung kaya bojoku karo kalih kula basa terutama nek pasene tamu sing apik wong wedok niku tiyang sae terus wong lanang-lanang ojo ngenyek karo wong wedok. Ojo ngenyek karo wong wedok. Nek manut pendapatku tapi ora ndasare lho iki. Iki manut pendapatku we. Wong wedok karo wong lanang kuwi apik wong wedok lho Pak. Ngono. Tenan kok saiki conto wis. Anak diopeni randa karo anak diropai omah mati Kira-kira kerumat sing dirumati randa apa dudho? Randa. Omah ditinggal lunga wong lanang karo ditinggal lunga wong wedok, kira-kira resine ditinggal wong wedok apa ditinggal lunga wong lanang? Ditinggal lunga wong lanang. Saiki neng prapatan, ana wong lanang nongkrong tekan esuk, so, ora ana sing ngurusi, ngajal wong wedok nongkrong neng prapatan, kok teng kerubut, rubutcae dene ngono kuwi lho. Wong lanang ditinggal mati wong wedok, kuat pirang dina Bu. kek patang puluh dina rameda ploro ploro rata rata wong lanang kaya ngono Bu mulak rasane karo wong lanange wedok ditinggal mati wong lanang rela menjanda sampai tua membesarkan anak sampai tumbuh dewasa ora rabine kuat nggih Bu nggih lah wis ora payu eh <laughs> sori ngewangi kowe terus ya kanjeng Nabi saya sangat Wah oh, ya Allah Pernah ada peristiwa yang sangat mengharukan Pak Waktu itu Nabi pulang dari dakwah Kemudian sepulang dari dakwah Dodok lawang ratik buka-buka Ternyata Kotijah itu sedang menyusui Fatimah Saking leorano panganan Pak Air susu Kotijah itu sampai keluar darah Assalamualaikum Khotijah mau menyapa Rasul Langsung Rasul mencium Khotijah Bayi kecil Fatimah Diletakkan di atas kasur Langsung diam karena Rasul juga punya mujizat Karena dirijinya jangan keluar air Pun kemudian Khotijah pun duduk di atas pangkuannya Rasul Yang ini gila contohnya Khotijah tuh begini pun tidak berapa lama kotijah rasul pun tertidur saking keselit. tidak lama kemudian Kotijah itu menangis sehingga air mata Kotijah menetes di pipi Rasul. Rasul pun terbangun. Kotijah, nopo kue nangis, bete nopo nopo kang mas. Kotijah, kenapa engkau menangis? Justru Kotijah ikut menangis, bete nopo nopo kang mas. Jawab Kotijah, kenapa engkau menangis? Ujung kaki saya digigit ular ya Rasul ujung kakiku digigit nyamuk kenapa kamu tidak menggepleknya <San> menggeplek ya bang <San> kenapa kamu tidak menggebuknya <San> woi kok kayak kiai nah kenapa kamu tidak memukulnya <San> ya rasul <San> terasa sejuk hari ini aku memandang wajahmu setengah jam kau tidur aku lihat wajahmu dari ujung rambut sampai ujung kaki terharu keindahan yang sempurna ya Rasul beruntung aku mencintaimu dan mendapat suami seperti engkau ya Rasul aku memang menangis campur haru karena ujung kakiku digigit nyamuk digigit ular kami tidak memukul karena aku takut bergerak engkau akan terbangun. Kau sangat capek karena engkau baru saja pulang dakwah. Rasul langsung memeluk kotija, kemudian ujung kakinya dilapakkan ciri Rasul ke lidahnya, kemudian tempel langsung sembuh. Rasul pun tertidur kembali di atas pangkuannya. Ya, tidak lama kemudian tidur setengah jam, kotija, kenangis menang. kotija. menangis menangis menang. tidak kenapa engkau menangis? Gelok rapi karena aku kok tidak. Dulu engkau orang paling kaya di kota ini. Sekarang engkau orang yang paling miskin di kota ini. Dulu kau keluarga bangsawan. Sekarang kau dikejar-kejar orang kafir dan bahkan ingin membunuhmu dan membunuhku. Dulu kau di mana-mana tinggal perintah. Tapi sekarang kau bersama aku. Bahkan untuk minum air susu saja engkau tidak mau. Sehingga kau menangis karena itu Kau tidak Tidak ya Rasul Aku menangis karena aku membayangkan Betapa mulianya besok Aku di surga bersamamu Ternyata kekayaanku selama ini Tidak ada artinya Kecuali keindahan memandang Islam dan wajahmu Ya Rasul Andai saja engkau pengen terus berdakwah Kau akan menyeberang lautan Kau akan menyeberang kali yang gede Sementara tidak ada uat, tidak ada perahu. Aku sudah mati, gali saja kuburku. Ambil tulang-tulangku dan jadikan alat untuk lewat menuju dakwahmu. Lu ngono bojo sing apik. Ora kaya bojomu gek mangkat. Lah mangkat, lunas. Kuwi kuwi. Ya angel nek kecem bojoku yo ngono kuwi. Kocok ge mati kan nek mati urung tak pendem. Iku kateca koyok jambiran. Niki mulo aja ngomong nek urung ana manfaate. Sing nomor 3 aja metu nek urung ana tujuane. Wi foto-fotone Mbah Gami niku. Nung sing lanang nyambut gawe malah sing wedok nyanyi. Wir nyopir aja nengah-nengah. mampir mampir bojoku rene ngomah. Bojoku mati melarat. Aku wis tahu. Anakku sing nomor loro ya randi dhuwit, Pak. Wong wektu niku saya sedang menyelesaikan penelitian, blas randuwe. Garek babaran garek kurang 5 dino. Mas, babaran kok rung Terus tanganku dicekel di dipepetke wetenge bojoku. Rasah wedi, Dik. Napa to, Mas? Nga, anak nekake rezeki. Iya Mas. Angko tak kabar-kabar nek aku meteng tuwa. So nek babaran kan senyumbang nyumbang akeh ya, Mas. Loh. Nong -nong. kok, Mas. Aku hanya menghibur diri. Jo kuatir. Anak nekake rezeki, berkah datang dari Allah sepanjang kau mau baca sholawat dan berpikir kepada Allah, anakmu akan mendatangkan rezeki. Ora Mas. Lah pale Lek kula kula Pak Kiai. Nama dipun Kak Kiai Ji Samsuro yo Kiai gede niku Mas Ali ngerti. Pas kan Pak itu sudah dadi ketua NU. Nah, eneng tamu karo santri, eh tenggene Mas Fauzi weng nek nggo naku iki. Pemas, mumun saya Bu Mas Kiai. Tanah kula niku ora payu-payu, mang dongani lek payu. Tanah sing ndi? Nika lho sing caket SD kali Uyo, yo, oh ya, wis esuk rene ya salat aku. Wis salat subuh. Ora ya. Oh, salat wis ora kok tanam kon payu. Kowe pipis barang ra wawi. Iya iya meng tak kepat thok. Lah kuwi sing marai ora berkah. Wis sorene jam 10 ba'aku. Adus krama sing resik. Nggih iki mara tak nang dewa ae. Ngen tekan jam 12.30 deleng ngantuk. Wis mau mbon yi kula nenggo. Wis jam 12. kay nyapke banyu ember digowo adus keramas ya mene iki ngen resik awak dungane ngen mandi terus bekas adusmu mbok wadahi ember loro digobiyah peng pitu bar ku mbok guwak napa nih? iki ritual ngen tanahmu payu pitu ke pituduh pitu tur aku muni ngono de nek yakin baru kembang nggih besok saiki ning endi jam piro jam loro yi yo neng. tak kebon mundi taneh parani kae kula ubengi. Ping pitu kaya wong tuwa kae. Pitung putaran. Begitu rampung pitu putaran maca zikir, selawat, tahlil denene mantuk-mantuk kae. Bar ku pajakan papat langsung tak uyahi. Yi, napa? Kan aku kok mbok uyahi kene iki nang setanne. Lah setanne nempel ning awakmu, mulo kowe tak kon kramas, nggo empir iki mau. Wes tak silami setane wis minggat. So, insyaallah tanahmu lek Payu. Tenan iki insyaallah lek like Payu. matur suwun ayo mulih sak iso salat subuh. Nggih matur suwun wah tenan Gus. Wah, let patang dina teko. Gawa gula, rokok, teh, napak. Alhamdulillah iki Payu. Payu piro? 120 juta iki. Tanah kita, tak tawake 100 jutae rane wong anyang kok ujug-ujug eneng wong Bali saka ro tanah cedak masjid cedak sekolan ora nyenyang langsung nyenyang 130 juta sebab dhewe cita-citaso nek bali sekolah Arab Arab kerja nggo ngopeni cah cilik-cilik nggo tambah seneng akhire njaluk medeni 5 juta ge ngurus surat-surat payo 120 juta iki alhamdulillah sing 120 juta kula singkirke sing 5 juta nggo zakat niki tasih 20 juta kula titip kanjenengan monggo berkanjenengan wong kula butuhe Masyaallah. Berarti sakuyowan kan 5 juta toh. toh. Ning yo terus tiru-tiru. Anakmu ra payu yo Kang. Iya tak uyokane, oh, uang. <laughs> Pun. Sing nomor 3 Aja matu naik uru ngono tujuan ne. sing nomor papat. Urip sederhana. Sak matu wahi. Rasanggaya yonduk. Naik wong desok. Bali Arab. Bali Suko Jakarta. Tapi saling gajah. Rambutnya semiran. Roke pendek. Model SMS. <guluh> SMS apa sih Ustadz? Seng pake matu sitik? Yeah. <guluh> gajah. sederhana wae ya rasah macem-macem orang itu kalau tidak punya cacat moral pakaian apapun yang melekat kepada orang itu akan kelihatan indah ngerti? Gih! Gih! sing nomor lima aja nyacat elek tonggo teparo sebelum inti pengajian kita dengarkan satu selawat padang bulan padang nge kaya ayo laran si leh, udhuteh leh, ayo leh aku tak ngantak ke kopi si bar kebari kulit ngaji limang menit rampung ayo, ayo ya, saragamnya kok apik mentok gini, Masya Allah dalemnya roto-roto pun dini di mas? ngetos lo gitu? karang rayung pak oh, karang omojo o oh, oh, karang rayung ngurus ideh ya wong, ngono leh yang kok Oh, orang, orang yang putah ya bang karena biasanya kan rada irung kan bagus menek insyaallah insya Allah <laughs> ayo ayo leh ayo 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 padang bulan ayo ayo hmm ayo hmm Padang bulan padang ekoyok rino, bulan es awe awe, elengake ojo turu sore, tetap cinta tetap gusti pop sore allah <laughs> ngukasi tim anan sayyidina wa maulana bo

Sayyidina wa maulana muhammadi Adata mabi ilmi lahi sholata Kaiba takhida wa bimum kok kurang patah apa lo nonton? Coba Gus, garingan Gus Sing ref, sing, sing kedua, sing kedua Nah sing kedua, sing kedua Sing paling penting sing nomor loro wih uh, Ya ah uh, ah uh. Lamun wong tuwa keliru mimpi nih, alamat bakal keton turi nih lamun wong tuwo keliru mimpi nih. mimpi apa mimpi nih? mimpi mimpi nih lagi mimpi mimpin ram mimpi jani rambut soyo Mimpi ne, orang mimpi. Tidak ada yang berpikir, tidak ada yang berpikir. Tidak ada Aku itu penggemar. Beli <mimpa> <Veleni>. mimpi kali ini. Beli ini, tidak ada yang berpikir, tidak ada yang berpikir. Namun, keliru mimpi ini. Alamat bakal keton burine. Wong tua loro kondor engar soa pangeran, anak putune rame rebutan warisan. Mereka kok menghayati apa keluarga keluargamu jono sing Ya terus sare apa ini? Wong tua loro anyadang susah heeh uh -uh. sebab mersani heeh uh -uh. putra nerangi ibadah kaya tukang son <laughs> ora iki tukang son bringin ora kowe nek kowe no wong kowe salat nang masjid ngarep diwi to hoo imam ah <laughs> salati berarti ah seneng age son enak terus heem Iku Jebel kang Den Arap Yoi Kuturuni Rahmat Jebul Kang Tekun Nambahi Fitnah ah, ah, ah. Bener loh, anak ini tidak bisa mengajikkan atau mengingat kiri Mengingat so barang omah anak ini tidak barang omah Iya kang wah seperti ini, seperti ini, kancangnya, seperti Terus, terus, aku senang gocek-gocek gini gila aku <sus>, hmm. Jaman kepungkur ana jaman buntutan. Iya, kelingan ke zamane Pakmu kae. Iya, wah aku. Esuk-esuk <tuh> rame luru ramal. Gambar kucing dikira gambar macan. Heeh. Bengi diputer sermet uwang edan. Mosok-mosok kowe ndang wong edan kok mbek namati Bales ya kowe, bales ya. melawan ya sama kia kira-kira melu-melu kaya belu-belu ini atau wangi ini yuk terus mm -mm. kurang puas seluruh ramalan wong ora waras dati takonan kang ditakon inggu yu jebul kang takon wis ketularan wis rambung wis wangi yuk ngajise, kare kurang patang menit pas, maju kok mehrongjam, wih solar lu um, meh te yuk? seantai e solar? Oh, ngono, ye? Eh? iseh mwala sriteru yuk ngono, naik ngono we ngajise aku tak ganti tunggu son <laughs> aku yuk yain nengkiyai di perintah-perintah karo tukang son Ya wis urip kuwi santai wae aku guyon ngene iki perintahe guruku sih kowe dadi mubalig kuwi ra usah sok ngalim kowe ra sok kowe cekakan sithik ra apa-apa celelek ra apa ngene ora wong dong tuske jajan gojek ra apa-apa ngene do seneng aji nek seneng aji ketemu kiai sing ngalim ibadahmu malah ngenajar senenge karo kowe engko kumpule karo wong sing apik-apik sing ahli fikih aku nek ngaji koyo kowe ra iso aku Kados koran tetep apik kowe, nek nek kon pidato tetep apik aku. Aku ro kowe iki nasape padha ming nasipe wae sing beda. Wis ana kuwi. Dadi ngono kuwi wong kuwi mulak awake dhewe kuwi kon kumpul karo wong supaya nasipe awake dhewe iki melu apik. Ngono lho Kang, mulak tak kon sing lomo kuwe, Umur tergantung lomo apa pitik sing dibeleh pitik sing wis ra ngendhok. Nek nah isih seneng ngendhok no dibeleh maneman. Ya Buya. Wis, Haji. Malah crita kuwi. Bu. Nek arep uripmu matine khusnul khotimah, neng donya ana titen papat. lah, rampung saiki ngaji iki. iki. kan belajar dari Bu Gami niki. Nek nah, jenar Husnul Khotimah iso didelok patang perkoro Ono sangang puluh songo tak tok ke papat wae Sok sing sangang puluh limo nek ngundang nek nah. Sing nomor siji kang Orang itu baik apa tidak dapat dilihat dari cara mencari rezekinya Kerja ni apa? Ketok Tukang sona pe, tukang jujur gue Musain

Neng sae, nek aku nek sae-sae Mas, ora ora, ora fanatik ison niki sae. Ora mung apik suarane Lenata kan penak to Mas njenengan. Iki wis profesional liwa. iki Pak. Niki dadi carane noto ora feedback saben pojok dikekke, niki wis pinter. Neng ya pintare notoso, nek noto awak ya ora iso dene iki. Eh <laughs> sithik <laughs> <laughs> ini. Kiai ya, kerjanya apa ke nek santri-santri gue rata tahu dididik gue lek maisa karo ya ini jarang meng dilatih tani sebab popo gue menunggu sok -gu, Allah nih gue rak bakal lilo nek maklu eseng iman nih gue rak tiga irjeki mulok santri gue kerja apa we barokah bar mondok ora dilatih kerja tetapi sok gue rejeki sebab popo rejeki ini berkayu ripe so kapan-kapan tak cerita nih nek gue ngundang diwegi rotok cetok penjelasan nih gue Kalau ada yang taklim, maka kita kasihkan. Al ilma ilam bisidatin. Saumbika amat semu ihabi bayani. Orang ini seperti, diapal aku, ya biar ngapalkan. Alhamdulillah, ya wa sholah rabbuna ilin nabi ilmus taufaqabibina. Alhamdulillah, ya Allah dikot wafiqa. Wah apal kakak aku? Biar. Saqratah, mohon doa, ya ampun, ya ampun, aku jadi so udah biar aku yang ngono kuen aku biar toko nak kuen kan gratisan <tuh> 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 ngaji kok suwi ya nengi nengi apa apa lah saya kira tak santai kelas seneng neng kancan kancan lagi berkahi nyawang ini sedep menunaik nyawang kene kita hidayah rahmah jamilah dan nyawang seneng kono kok naudzubillah <tuh> <tuh> Iji. Sing nomor loro. Ciri orang baik apa tidak itu dapat dilihat dari teman-temannya. Konco-konco ini sopo. lu mbek sapa nek kula niki lurah mriki barang wis sae wong kanca kok. Lurah kene iki eleke mung siji. Siji toh, tau ngundang aku. Wong lurah kene iki nek campur sari wayangan bayar larang. Dan dang untang selawatan Kiai Dinyang kuwi lurah kono ke lurah kono wana, ono Wanasegara nggih Pak Lurah ya sae jenengan guru Wah, guru iki Pak nyalon lurah pidhatone man sekeca gek berkah pak, Lurah nggih lurah ora usah pinter-pinter lurah pinter malah dol bengkok Pinter -pinter. Eh? Oh, rasa pinter-pinter eh ngusram nggak usah golek uang mimpin desa pemimpin camat menurut rasa uang pinter sing bener wes uang dia pelayan masyarakat tok lurah kayak pelayan masyarakat lu mangsane untuk date mungkin lurah ngecakit toh rata ngurusi melaju seudan karo lurah mengenai BPD yang tokoh gampang dadi lurah saiki iki. Kabeh wis diurus karo negara kok. Mula sing nomor 2 Bu, golek kanca sing apik-apik. Lho, ketemu koncong ini seneng. Urip kepenak. Ah, kanca mlelek ya dadine elek wae. Kowe dul. Eh, ah, saiki ngaji, sesuk delok ndangdut. Wah, to campur ngaji jo main jo malaikatnya bingung bodoh neng masjid gua kelambiannya gua saja dahnyar malaikatnya bro dengerin mangkat <tik> sing nomor telu orang itu baik apa tidak dapat dilihat dari cara menutup auratnya

sing nomor papat orang itu baik apa tidak khusnul khotimah atau suul khotimah dapat dilihat dari cara bicaranya ngomongnya ketok mau ngapain orang pun matur suwun, gih keluarga ini pun bugami sedaya putra gangsal ini putra nih mbak pembetan yang putra yang tanpa kipas yang gue kelak saya putih Neku siji, jenengan. Siji entine endi? Nika, nggih terser si meleh endi? Nah niki, alhamdulillah. Ko oh putrane ya apik-apik wajah-wace ora wong kene ya wis rada putih ngono. Ora kene, ketoke ora kene kuwi ketoke. Rada lumayan ngono wis, ora jeglek karo dhuwur pokoke. enek kok iso aku iki pesen wis suwi banget kok pinten kok sasi wae kae. Muga meh aku Wah, lali yo. Oh, untung dielingke kula ngasik lali, Pak. Kula ora tau di manajer, ora tau ndek sekretaris, saiki manajer ya aku dhewe. Ora wis manajer malah pasang tarik, malah ora barokah. Lali yo resiko ngono kae. Rak wis ngono kuwi tak catete nek lali. Ibu nggih. Hmm. bujuku pemenah, amplop upi roi rang ngerti apa pemenah isi ini ngenorata mak rak bujuku, selama isi sonutup aurat isi mak mumitongo, ojo pisan-pisan utang tanpa seizin suamimu bujuku lo bu lo aku ngaji terus tetap meteng terus istri saya sudah 3 mas anaknya, Atur sen sangat, mugi-mugi bu kami Minjang ketemu kali anak putu wonten swarga ni pun Allah subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Tunggu oh, ini kalau tu, waduh, isu sepuh jene. Tunggu aku ke mandi yang kuingin semua ramah neng cepoko tadi mantan ke orang sasi tak tunggu aku semeteng patang sasi. Lejap pesuwe. لخاتمه بالصفه صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعم يوفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي رجل وعند من سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا خلالا واسعا وعملا صالحا مقبولا والاستقامه في طاعه الله والفوز بحسن الخاتمه اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرت وَجَعَلْنَا واجعلنا المتقين اماما ربنا جعلنا وَأُولَادَ واولادنا من اهل العلم واهل الخير خصوصا لغانيبن امي يا الله من اهل العلم واهل الخير ولا تجعلنا يا الله من اهل الجهل والضير اللهم يا الله متقبل في شهر رمضان wa qiraatil qur'an wa qiyamul lail wa zakatul fitrah wa ruku'an, wa sujudan, wa ya Allah ya karim Allahumma marzuqna wal khadirin ya Allah ziyarata makkah wal madinah liatil hajj wal umrah wa ziyarata qabrin nabiy muhammadin sallallahu alaihi wasallam rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh ataitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ghafur ya rabbal alamin Subhan rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim al maliki yaumiddin iya kena ibu dua iya kena setain di nasirat al-mustaqim surat al-ladhin an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhalin amin wallahumma fikir wa tarik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh